wae. Ngopo pengen tak suarani? Moh atos kok. Nek ra atas ya piye? Ya nek swara iki sing halus. Ya kan delok mungsuhe. Ya mungsuhe cilik ngono ngene iki ya menyesuaikan lho. Ki ana Mbak Elisa Ur karo Salaso karo Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya dikon jumeneng sepoti. Heeh, jumeneng. Tuduk, tuduk, tuduk. Pisan nggih. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu, Mas. Nggih. Justru ketemu lagi. Ya, ketemu lagi kita di Praci. Ya. Di Praci. Ya. Praci Mantoro. Yang kemarin kan kita di Nologaten ya. Masa sih? Iya. Oh iya, Nologaten. Oh iya, Nologaten. Nologaten, logat Inggris. Sekarang soal di sini Praci Mantoro tempat Bapak Tony. Oh iya, nggih. Tony gak pakai ulung. Enggak le. Ngomong Mbak Tatin. Nggih, karo Mbak Tatin iki. Kok aku urung dibagekke kok. Oh ngono ya kenten. Wilujeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani komplit sisan ya. Ya kurang kuwi berarti. Lah, Tatin Lestari Handayani Titot. oh ya, Tatin Lestari Handayani Titot ya. Wah, hati-hati hurufe O karo I cerah. Lah ngapa? Lah kok nek kleru? Kleru kira kleru ndekmu. Ya. Lah iya ta, bener. Ayo ta. Titot. Ayo, Oh, Nek karo I. Titot. Ayo Titot ki ndekku. Nggih. Nek Ti. Ya. Wis rasa sebutke. Ya. Nggih sugeng dalu Mas Yusuf. Nggih wilujeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani Titot ya. Oh iki dalu menika dipun timbali dateng Bapak Tony wonten ing Tekil Glinggang Praci Mantoro. Adicara syukuran pernikahan Pernikahan toh. syukuran khitanan ya. Oh berarti sijine Titot mau. Oh ya. Kuwi disupet ngoten le. Nek jenengan pun dereng. Kula mpun kula. Ampun ta. Mpun. Tak kira nek urung. Lah mpun sing delok Ora meneh to, ora seminggu pisan. hasilnya saya hasilnya. Pun sae ta. Pun sae lho. Mulakno wis supet mergane supet ta. Kita langsung berdua. Biasanya siji-siji iki langsung loro wani. Wah wis kurang nek siji kurang lho. Kurang ta? Kurang lho. Oleh cah cilik ning kok ya. Gendel wae lho. Ya wis ngono ki malah apik. Lah nggih kok. Cobloko blak kotang. Lah blak kotang terus tegang anu terus terang. Apa? Apa iki mau? Terus terang aku muni terus terang ngono. Lah udu. Lah apa? Sing pertama mau ora ngono. Ayo sasar susur ya wajar kok. Mau piye jane di anu alon-alon blak. Blak kotang terus terang. Ya Aku dengarnya bukan itu. Lah apa? Blak kotang terus tegang. Ya wi mau ngono. Aku wong sasar susur wajar ya. Di salam-salam Mbak Tatin Lembalisa kagem para warga Tekil Glinggang. Jeng, aturaken wilujeng dalu sedaya mawon. Mugi-mugi ingkang rawuh wonten mriki sugeng ningali winggit wajucolipun menika Dek Yusuf. Wacucal. Nggih. Lan derek mangayu bagya untuk Dek Dito, anak Anung Andito. Dawane jane sapa to? Mbok sapa? Dito sapa Mas? Dito sapa? Kula lali kok nggih anak kula. Lha piye to? Ya wis penting. Rafael Anandito. Rafael Rafael Anandito, ya. Muga-muga bisa dadi bocah ingkang saged Mikul dhuwur. Mikul dhuwur mendem jero. Beneng ke wae. Nah. Aku nek Alisa ngomong ngono iku kudu digatekke, rasa diganggu, aja diganggu. Ayo. ya iki Jawane lho aku mencari kosakata. Sak metumu. Mikul dedel. Mikul apa? Jero. Mikul jero mendem dhuwur. Kewalik. Hah? Wis beneng ki wae ora apa-apa. Salah iki biasanya diwolak-walik ya oke kok. Mugi migo Mugi-mugi. saged bekti marang wong tua biayi sepuhipun. Amin.
saged migunani dumrat nusulan bangsa. Amin. Amin. Dadi sukses lancar rezekine sesuk genten ngragati wong tuane ya to. Amin. Sing disuwun pancen kaya ngono. Ya ngono wis. Kan dong akeh ra. Ya aku padha kowe ngono ki wae. Lah ya Nunut, kok nunut? Apa Ade ya? nek nguyuh wae dhewe-dhewe kok kowe ndongane nunut. Nguyuh ya dhewe, aku ning kamar mandi dhewe, kowe ning kamar mandi dhewe. Nek ndonga ya ngono. Nek donga iki kan kowe wis kabeh to. Heeh. Kan mau wis tak sebut kabeh lah aku ndongake piye? Ya apa liyane kan yo akeh. Oh ya. Misale Kagem Mas ndang mari Dito. apa tapi wis mari ketoke ya. Ya. Kagem Mas Dito selamat Menempuh bentuk yang baru. Nah, Ya. bener. Lek nggunakake sesuk sing hati-hati. Ah. Aja kaya wiyaga iki lho. Nggih. emang piye nek wiyaga? Sing ngendang iki lho nakal banget ya. Oh nah, kowe kenal karo sing ngendang ya. Kenal lah iki kakak kelasku. Sing ngempul kaya saya nakal kaya. Oh, akal luwih nakal kae. Ya ya luwih nakal. Iya. Pak Ipong. Pak Ipong ya. Nggih, pokoknya doanya yang terbaik buat Mas Dito. Nggih, matur sembah nuwun. Lah aku ya saya pahit nek kuwi. Ya, J, matur nuwun. menika sampun mendoakan. Heeh. Biasane njok buka swasana nggo sak tembang ngono ku ta. Bengko karo ngenteni Mbah Waloyo niki. Mbak Lia ten pundi ta? Kethopranteng Bedoyo. Berarti engko double engko. Nggih, dobel. Usane entek jare kok mriko. Boleh milih tetote mbangane si Lestari Hayen Handayani. Ya kan Tatin Lestari Handayani wis jenengan wae. Tapi kan apik Lestari Handayani nih. Titot apa artine? Titot iki nama panggilan waktu kecil. Oh, tak kira Ojo ngertekke liyane. Oh, duduk. Enggak ada. tak kira versi gede apa. Prit. Tot. Kamu apa aku? Pingso ta? Aku Gentengan dioper mawon. Ya. Ya Mbak Tatin sik sing gede sik. Nggih, sing gedhe sik terus kok cilik. Biasane cilik terus gedhe. Piye Oh ngono. Lah, Sing mungkin- bener gede dulu lagi kecil apa Cara kecil dulu urutane lagi gede cilik ta? saya gedhe ngoten lho. Oh, ya kaya simpingan iki lho ya. Nah, iki Cilik cilik dhewe gede. gedhe. Nek jenengan iki ukurannya lagi pas op. Iya. Ya. Ya iki agi tengah 11. Ya. Lah ya kok cepet Kalau banget. gegasian Mas. limbuan jam 10 ta. Oh alah. Ya sinom sik ya. Enggak. Mbak, kowe aku jujur li. Apa? Ngerti ra jujur li? Jujur li itu bahasa Jaksel ya? Iya, jujur li. Aku tuh kagum gitu loh. Sama? Sama adek Yusuf ini. Kenapa? Karena dia kan isi cilik ya. Iya, Tapi pikirannya gede ngono loh. Dia tuh bakat banget dadi dalang ngono loh, mumpuni. Dadi aku ki bombong Bombong. manah kula ngono lho. Mongkok. Mung mongkok bongo.
Mergane ana bocah ning iso nguri-nguri kabudayan Jawi. Kabudayan Jawi kaya ngene iki, ngono. Mongko benontone wakeh banget lho kae lho, tekan kono parkire ra sedeng. Sedang. Ya. Penonton juga nggak bisa dihitung kok malam ini. Hah? Nggak iso dihitung ya? Lah edan mau ngitungi penonton. Lah ya ra iso saiki drijine mung 20, piye le ngitung? Mongko wis ke 20. Nah iya. Iya, oke banget. Saiki Mas Yusuf iki yo daftare jadwale kowe. Edan tenan. Sesuk sekolahmu njok piye le ngono kuwi? Bolos. Sekolah ora? Bolos. Tutuk gundule wae nek bolos sing ngawur. Mayang ning sekolah juga utama. Nek pelajaran turu ora masalah. Oh ngono. Bakate pancen mayang wis ke Bapak ya. Bakul kayu ya. Juragan kayu. Ya sesuk berarti munggah meneh lah dadi juragan apa jenenge etalase. Mebel. Ya. Fur apa? Furnitur. Ngono lho. Furnitur apa furniture? Hah? Furniture. Yes kuwi. Aja njuk bakul kayu njuk munggah dadi bakul godhong. Mbah Walu ya. Aku Mbah Walu ya. Iya. Ya. Kapati cerobong asap lah ya. Kok cerobong asap kita? Piye lho? Lah yo. Nggo ngapa niku? Nggo ngepul-ngepul, nggo anget-angetno lho. Aku gampang kademen kan ora duwe lemak. Oh nek aku njaluk dipan wae. Kan njaluk dipan. Ning kudu sing kuat. Wah, nek ora kuat. Jeplos. Ngece. Tak kempit lho engko. Kempit genti aku obah sithik. Iso obah apa piye? Iso. Oh iso ta? Delok obahmu kaya apa? Oh ngono. Dikempit gampang obah. Nek iki nekat e dalange. Dikempit ya gelem wae. Nek biasane kudune iki ra gelem lho. Asal selenggarake ya. Oh ya wis apik kowe apik le. Ya. Pinapsa Ya jajal ya. Dikorke. Bareng orang Mas Yusuf. Bareng mawon, bareng. Karo jenengan ya. Emoh kula. Kula ra iso. Lo. Ya.
nek. Apa dikira wedi? Dikira wani, ndek ndi? Ndang buka ndekmu. Enggak sih Mbak kan. aku iki ya tegel wi bocah lho. Iki DP. Wah, Lah pira donge pira? Donge ya meng 100 niku Lah ah. kok DP? Lah engke Berarti punjul no. punjul. Lah ndi punjule? Lah niki. Cah cilik malah pinter ya lenjak. Lah niki kan diitung to 0 Jiro, 0 Patmo. Heeh. 6 tu 8 9 10 0 enten 10 11 12 13 14 15 niki kathah nolem punan niku pun. Pun ge dipinangkani ndak kula diantemi wonge mengke. Wonge sing ngendi to jane? Wong enten ngomah. Wah, alah lah. Nang omah. Iya. Kira nek nang kene tak kon rene ya. Iya ora arep dikempit. Yo kabeh-kabeh kok dikempit. Kesenengan sing do dikempit. Akeh senengen. Ha iya. Enggak lali. Dipinangkani. Dipinangkani mumpung sisan sing pelok. Oh nggih, kali Mbak Tatin to, lah aku engko. Ngasuh. Ngenteni sawiran yang berikutnya no. Ya. Weh, kok ya arep njaluk sawer ta? Sing liyane aku nek karo cah cilik ra tegel. Ning kok tak golekke lah saweran online lho. Saiki kan wis susum kok ngono to. Apa Pak Tony mosok ya ora nyawer ya kebangetan to, Pak. Pak Tony. Dito lho, nanti dia nyawer Mbak Elisa ya. Aku tak rono joget. Wis arep Oke? di Jos. Wis Waduh. wis iki cah dibujuk cilik. Betari Durga. Wis dibujuk Betari Durga. Endi sing durga endi? Bae. Apa pengen tak suarani? Moh atos kok. Nek ra atas ya piye? Ya nek swara iki sing halus. Ya kan delok mungsuhe. Ya mung cilik ngono ngene iki ya menyesuaikan lho.